gabungan antara gamelan dan musik. Betul. Yang bisa dipadukan menjadi notasi pentatonis diatonis. Pentatonis dan diatonis. Dilanjut Mas. Siap. Oke, ada Mbak Denko dan Mbak Sulis. Ayo, jumeneng. Ayo seperti itu. Harus gemyak. Yuk. Hey, hey, kalau sinten kok kira nek percaya. Lah kok ora percaya ki. Lah iki ketemu iki nang Kudus. Ketemu iki yo ning ndi-ndi kuwi. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi sopan papan. sing tak ngomong mek sitok. Napa? Seragame dalang ndi yo duwe. Berarti kan sugih kok Mas. Wong sugih ya Den. Adewe kan duwe ya Den ya. Oh, wes. Idane sinden kok buta. Lah nyapa? Ngarani aku buta. Kakak. Serik karo aku. Kakak. Caca. Sampeyan iso ngene iki. Pilih di Mas Kluthuk mangan kuaci apa mangan poci Mas Kluthuk. Yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih mangan kuaci. Pilih di Mas Kluthuk sing cilik apa sing gedhi Mas Kluthuk. Yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih sing gedhi. Kok milih sing gedhi? Mesti kakean gizi. Kisine apa? Gisine iya asi. Asine sapa? Asine. Iki Asine sapa betul gedeng jadi. lho, ya asine sapa? Kowe ibuke dhewe. Ora ndelok. Pasti kok ngendi-ngendi. Tak goleki ya lali aku. Den. Den iki Mas Akbar. Ngaturi pambutan. Ini Den, kamu sama saya. Nah, dibagi satu-satu. Alah kok ya karo iki. Duh, tak biacok ya. Wes ngene wae sampean kali Mbak Dini. Lah iya lah mau jare milih sing lemu. Yo sak kamu sama aku. Lah gak eling Dek wingi. Nyapus. Dek wingi bar bubuk bareng. Streaming lho bojoku delok ya. Lho, sampean pas tanggapan ning anjuk kae mampir nggonku bubuk bareng. Aku bubuk ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Ya pancen aku kayak pas mau dempol kan. Ngono yo dionekke kok iso. Ning kamar mandi awas. Wes ora sae ngae, ora sae reno-reno. Sing baku piye kene iki sing penting bahagia. Nang. Sing penting seneng. Nggih. Tur yo kondur iki Cepet kok. lek sare iso jemenake. Ya bahagia ora? Bahagia. Lah kok gunyumu ngece ngono? Jadi wong itu pegentuk galak. Ngono kuwi. Yo kan yo karakter per beda to. Kalau wong lanang yo sidaknya yo menghormati ngajeni ora Ngono kuwi mari ra iso nek kaya aku iso. Wong yen lagi kandrung ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridak-kridik jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Kalangan to kowe. Lambi teles kenek kringetuk Kuwi ngono keri-keri tur anget. Watu cilik arane krikil tuk. Kuwi ngono keri-keri neng sikil. Watu pecah arane krisatuk. Kuwi ngono keri-keri yen dibeda. Tempe gareng jenenge apa tuk? Tempe garing jenenge kripik. Dek keripik. Kuwi ngono. Keri-keri. Sak plastik 1500.
Keripik lah artinya apa? Lah iya. 1.500. Oh iya wes. Iku lah muni potong 500. Kok gak keri-keri lah, semua keri-keri. Tuku 1.500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping keri-keri. Pinter ngelihne Oh, pinter. aku nek kata-kata potong 500 bosok nih. Ngaturi pamundhut ya Mas ya. Oke, dawuh. Ada podang kuning dan tape gunung. Potong, Potong sih. Lah kudu manajemen kuwi. Cara Cara apa? dalang muni kodang kuning kok kotang kuning. Lah iya, kenapa itu Mas? Jangan rabi. Heeh ngopo? Ngono ki nek bengi ngono ki tahajud. Iya no. Salat maos ya surat Al-Ikhlas Ayat kursi. Al-Fatihah ngono. Iya. Insyaallah iku mesti aku nek pengen ngenekne cawit to. Iki penak kudu. Piye caranya aku kok wis biyen urung tau. Tawale. Maca surat Al-Ikhlas ping rasa kayak 500. 500 ya, Mas. Terus kulhu 500. Al-Fatihah wingko 500. Jadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas wingko mesti iso ngenekne wong wedok. Ku nek nganti ra kenek gawe surat tanah. Tekan surat tanah berang lho. Lah yo engko nak mbok ki ragak tak mesti gelem kok. Dadak adol surat tanah berang. Iki PBB. Ya. Monggo podang kuning apa cape gunung? Ayo. Tapi gunung tak jenenge. Wah ngono ya. Denok sama ini. Kamu sama saya ya, Dik Sulis. Ya. Coba. Darene to. Wah, galak. Sik to, urung jamu iki lho. Mandor tebu. Keluarga tidak romantis Ya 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 ngono wis kuwi ya ya, wis Mas. romantis nek wis rasa anu. Sing romantis ngono lho, Mas. Romantis piye ngomong kepengen koyo romantis piye. Lah aku ki gak kereng, aku ki takon. Iya, tapi ya nadamu itu tidak seperti itu. Nadane piye? Sampun cuma wis, Mas. Sampun temawis, Mas. Sampun. Malah sing lanang. Iki kok dalam proses jegleng kok dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Oke, Mas. Oh, coba Berarti diganggu. separuh menengah ini Heeh. ini rumahnya Mas Klutuk, kono Mas Klitik. Heeh, dibatasi. Siap, Heeh. siap. Ayo. Enti. Heeh. Oh, alah katarak. Gini. Lah wong aleh kok to. Ayo, anu Mbak Sulise, Mas Klitik. Kula sih. riyen. Heeh, ayo. Jenglengane Mas Klitik, yo. Mas Klitik siap to menjenggleng. Ya. Masak ke adikku wedok. Ya. Kowe bubuk to nduk ya. Nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Yo, Mbak Sulise, heeh. Saben bengi nyawa Simple. Lah, Enggak perlu banyak gerak, tapi iya enak. surprise. Penuh dengan kejutan. Betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing bojone enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo surprise. Yo. Surprise. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih surprise. Ya. Ya, dah, jenglengane. Ye. Urung. Sing nyapa. Urung. Urung kaya nyari muni. Potong 500. Kok seto? Mie iki tegese haus kamu minum. Ah, berarti kategoriku lah aku ngene, mie ngene. Lah aku ngene berarti mie ngene. 500. Saya mau Mas berarti. Loh, mau Bu? Busuk. Mau Bu? Heeh. Saiki 500. Asem ya. 500. Saru 500. Ya. Jajane kene. Ayo Mbak Junko. Yen memajang hamong karo jamur kuning hey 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 hey jamur kuning hey jamur kuning hey jamur kuning hey Yo. Ayo. Awas. Yo.
mentok lanang. Sing wedok ya kaya mentok wedok. Kene sing wedok wis janur kuning wis wek. Sing lanang ya wis wek. Anu ya deglenge gak idak. Kurang elegan. Kaya mentok lanang karo mentok wedok. Sing wedok wis janur kuning wek. Sing lanang ya wis wek. Ya ben kan kompak sing meneng kompak kan yo. Kalau kene kompak, Deni. sing wedok wis wek. Sing lanang ndang wek. Wek mudul sewel kewel. Gas 500. Hei, lunas. Wes jumlahe 1000 pisan wi, 500. Sing kewel kayak mentok lho. Oh. Wes siap. Konotasimu. Jadi wanita itu mbok yo sing halus ngono lho. Nah, diwarai jajal Mbak Sulis, ayo dicontoh karo Mas Liti. Halusan ya. Sing halus yo, Mas. Aite kasar. Kowe rak sing kasar. Bela, ngene iki lho, mentoki gak iso adep-adepan ra iso. Adu brutu. Sing adu bulu kiri goblok. Potong. Ora nyapa aku ngomongin kono ya. Ya. Hei, kamu jangan sampai terkontaminasi. Betul. Enggak mungkin aku kan halu. Priayi. Ya. Lek kabeh ndodok keturun kabeh. Priayi ngene. Priayi ngene itu akhire geletak turu. Halus kok. Halus. Kalusan. Ngono. Ora perlu dadak. Apa wek. Foto kasar ya. Iya. Aku suka yang kasar. Oke. Loh, dirungmu al gudi ya. Yo. Kono ki dalange gak pengin to. Ndak. Untuk dalam jegleng aku. Oh, lah enggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Bebas. Ning golek se aja ngroyok kancane. Enggak. Saiki. Lah sing lanang wis koyo ucok bakal ngono wis. Ya. Sisi yo gila lah, Mas. Karo bojone wae. Nikmatono. Eneke kuwi. Kudu disyukuri. Enak iki. Heeh. Terus bojomu kan ngono. Bojomu kan terus ngene terus. Soale ngene, posisi ngene iki enek sing seneng soale. Sing gambang. Sing gambang karo bojomu ngene lho kok rokok itu. Kowe ora tau sinden ngene. Ora sinden ngene rokok itu. Bumbuater. Ayo. Rasa kasar datang. Yo. Hey!
Mas Jengkleng ora perlu dadak. Nyapa? Ya aku ikati. Samu kayak terobos ya. Kayak tak bungkik kok ini. Ayo bantu. Dalangnya ketemu yang jadeng. Aku tukang patri. Kok yo piye ngono lho? Lah piye, bukan piye? Yo kene iki ngomong. Piye? Apa itu? Piye? Lah aku bukan genjeng ngene iki. Iya. Hah? Aku bukan jengleng ngene iki. Aku bukan jengleng rono. Yo, Lho. malasane dikira ora wani ngono. Nang lho. Ora piak. Aku jengleng sapa? Aku. Ditantang lho. Ora aja. Rapi. Jengkleng ngono. Piye jajal? Nek sampean jengkleng iki sukses, berarti sok gandenganmu ke genjleng sampean mesti sukses. Ngono. Sing gagah to dalan koyo kena kencing manis mesti jar. Sing gagah. Posisine piye to? Piye? Tontonan sik. Ngene lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ngene lho diajeng. Lho dalang iki lho. Mau kayak ketoprak ngono ya, disincing ngene ya. Gagah kok. Ngono. Aduh dudul. Iki katokmu ki impor ini. Remoteku mesti ning haul-haul. Gagah ngono. Lah, kurang cakrak. Dodone maju. Nah, dodo maju. Pundake munggah sithik. Pundak munggah sithik. Nah, Ngapi iki nek disyuting malah kaya walang sangit. Jajal kaya. Ayo. Panas udan janjine piye mas janjine piye Sing ngongkon joget iki sapa? Ya jare ngongkon medeng. Jenggleng kok tak Bagus sih. Pengen ra gejenganku. langsung jenggleng lho. Turun dulu. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lan jenggleng Kurang piye? kuwi cara wedhus lu nyerintil. Kurang piye? Lu gagah wong lanang. tonton sik, turun dandel. Gagah lu. Nah, Kurang piye? Wes. Kawan. oke. Nyapa? Beda. Nek boy. Gak beda tek krungu tak doh. Napa, Mas? Baru nggih klambi putih. Piye? Jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan maha tamu. Potong 500. Piye aku bukan piye iki terus iki. Sing begagah lho, Bos. Sik terus iki. Iya lho, Bos. Aku sudah langit mau. Loh, jalan nih gue terus kalau ya bawa naon saya lho. Sik, kayak ono gunungan tengah. Ngono. Kayak gunungan. Ngono. Aku nek wis ngene iki malah grup dagelan lho ya. Grup dagelan lho ya. Dalang ning kono. Sementara. Nah, ayo jajal. Oh. Ngono. Yo. Yo. Panas. Wah, modele Smira Kambon ngono kuwi. Panas udan. panas udan ling-ling sayang Sabing Mas Uduk. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondel. Tangane. Kowe apa disiarne radio? Apa jane apa? Aku siarne masjid kok.
Wes. Oh, dua alang pokok ngeleng. Lare dhewe gelem ngadeg. Oh, dikae Si gagah oh, dilokne kok apa potong. nek njukit Priyayi kok. ya iya apa Oh, so. gancek nih Iku dalang lho. Dalang lho. dalang tapi saya itu sebagai komedian partner kerja itu ya setidaknya itu saya itu berbicara yang realita begitu si long wedok gini ini aku lah sih kamu long wedok seneng Matek lekmu. sama jadi gedaan toh Napa? kan gabangi lah Ayo terus deh. Wis. Nadyan Nadyan wadon sarata apa sediane kelakon sediane kelakon Bane banyu Ya. Yek jaman zaman berjuang Sanjay